mikirku. Soleh bebendrungan gok di mengidap bendrunganku lagi. Sorwito nggih dewe timbalan bose. Aja dadi kaget ing atimu, aja dadekke bingung ing pamikirmu. Sira sun timbali munggah pring panila ageng. Nuwun sewu kita gunung mbaya taun njalur gunung kadingaren. Kula niki kebagian medal nampi timbalan minggah panakil mriki. Upami aja pikantuk dawuh-dawuh menapa upami lepat aja pikantuk kok salah kula niku napa nggih sementara nggih kula salah nita upami kula jeng pikantuk ganjaran ganjaran menapa sing ajeng diaturaken ya niku upami jeng pikantuk dukan lepat kula niku napa togok wijuran mantri lepas surito ingsun urip bakal duka lan paring ganjaran mriku sakloron ingsun bakal mitambuh lawan kowe gok nggih mitambuh kalian kula tak ngerti ini negara Ngamarta duwe jimat urip mulut cumbu satro pamuk sejati satro bebuling jagat jenengane Semar dadi jimat urip mulut cumbu ing negari Ngamarta Togeng Wijoro Mantri minangka dadi jimat urip dadi pamonging negari Plokwati
Ingsun bakal nyepa padang gok. Arek ingsun menggalake sedane bapak lan biungku. Yen ninggal jiwa tampuh. Jenengane ali-ali gandok amal. Ali-ali gandok amal saking ing digok. Langsung digok. Gandok apal saya keding di sopo si dua ini. Tapi kuindo, biar sedurunge jadi negoro Plongkowati. Biar negarane jenengane negoro po ratu ne sopo. Primen ditong ne, mengkat di bangsul yang ger. Mereka ngerti di bangsul aja gue. Niki minta bukan adik kalau suara minta. Sore to, yen pripun? Biyen sedurunge dadi negara Plongkowati, biyen negara apa ratune sapa? Nek kayae niki mawon. Niki mitambuk togok jare mantri mawon. Anggen togok ngertos kula nggih ngertos, anggen togok mboten ngertos, kula nggih mboten ngertos niki mong batir. Anggere nyong ngerti kok ngerti mbr. Inyong ora ngerti kaya ora ngerti. Ya ya, anggere iki ngerti nyong ngerti. Ijong yo ora singer aja gue. Salah siji maksud kok nggih niki kepal menuju katur katung ngandhap iku padha. Matur sing termasuk nggih. Niki sedringipun dados negari Plongkowati. Rumiyin niku naminipun negara Paranggelung. Jenengane negari Paranggelung. Durunge Plongkowati jenengane biyen negara Paranggelung nggih, negari Paranggelung. Ratu nek niku sudan panjenengan bapak sampean. Niku kang jejuluk Prabu Ekalaya nggih Prabu Palgunadi. Prabu Ekalaya Prabu Palgunadi nggih kawontenipun kaya niku. Yen Sudarmaku dalane gandhok apal nggih, gandhok anane gandhok apal nggih. Saiki sedere bapakku. Ali-ali gandhok apal ning digok. Olong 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 olong. Ora segemuyu setan. Pikir olong olong kan dateng didamak-damak aja gue. Yang berolong olong mertandane papat pikiran itu. Olong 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 olong. Nika ngerti musuh miterang. Ada di gado apal pula gimana ini. Manten ngemut-ngemut manten mikir-mikir. Sebabe mungkin kula tak medal jawi kula tak rembugan kali adik kula Sarwita. Mentu jaba rembugan nggih. Rita, kenapa? Mentu jaba rembugan dingin ayo. Emut-emut gandhuk ampal kagungan Ekalaya. Kota raya nyambut gawe Rita.
Waleh apa ora? Mereka ngerti apa ora? Inyok sih jane ngerti inyok. Ning mongkap waleh mbok dadi geger. Sebabe? Lah mongko ngetok omongan nang. Sing duwe si anu. Mesti kon digolet. Mangkane sing duweni wong digdaya. Mongko gak digolet. Alih-alih gandawal dijaluk mesti dadi pasulayan, dadi padudon, mesti dadi peperangan. Lapa gak niko seneng ngedut namung pada perang bening. Jawar namen ketika disik perang kana iki nyomong kari ngedut aja gue. Dadi udah-udah minemu yang si madan rumah saya gue. Lanyong Amerika bukan apa-apa dicukupin ngari Gusti Prabu. Mangan bareng turuan ketumah rapet bukan nasi nyukupi. Iya bener, iya yuk udah-udah minum mari ngomong. Kawanyahnya lagi osum marah rinenggeng puri yaktiyo nasir mendoyo mendoyo sekaring kis jalatri kapitan neng Suryo dining langkang kowoja sumembur saking sare wes ketemu kok nggih niki kepareng ngunjuk katrus pratur katrus ngandhape padhok matur sinten wocok nggih rumiyin sedherengipun negari Plakawati naminipun negari Parangbendung ratune Prabu Ekalaya nggih niku Prabu Palgunadi kowe ngetutake sudharamaku Prabu Ekalaya nggih. Biar lewat saya ini makmur di gong. Ini makmur sendiri. Sebabnya? Sebabnya makmur sekiye. Rumuhin ini kok ya niki. Kulung itu takut Gusti Prabu Babang Ekalaya niku uripe rekasa. Pangan ngibut kata sendiri. Rumuhin niku panganipun niku muntul, budin, ganyong, sagu, dan liane-liane. Gembili. Ning seniki kemakmuran seniki panganan niku lete roti roti mau niku pirang-pirang roti ngantos kula niku mboten ngertos namine setunggal-setunggal roti
niki pun jabat aku. Dalan-dalan kibun bagus kaya betikat rumin, rumin niku dalan niku blekuk ning seniki. Senajan tasih gagal ning boten blekuk, ning moga-moga ngesupe di hotmik. Lah niki niki. Ya kok nggih. Lanjur Prabu Bambang Ekalaya gadah ali-ali gandeng apal. Rumiyin Prabu Ekalaya gadah garwa Dewi Anggraini. Bambang Ekalaya Sudarmaku gadah garwa Dewi Anggraini. Rumiyin Bambang Ekalaya niku mreguru kali Pendhita Drona. Mreguru kali Pendhita Drona. Nunggal guru kalian Janaka wonten lakon Palguna Palgunadi. Palguna niku Raden Janaka, Palgunadi niku Bambang Ekalaya Sudarma panjenengan. Oh, bapak nek Gusti Prabu kaya berita. Bacute kok niku bocote kaya niki. Nalikanipun Bambang Ekalaya pinanggen kalian Janaka, wonten Perdepoka Sukalima mreguru kalian Pendhita Drona. Wonten mriku niku Bambang Ekalaya salaman kali Janaka. Mpune Bambang Ekalaya salaman kali Janaka Dewi Anggraini. Bojone Ekalaya nggih salaman kali Janaka. Ibuku salaman kali Raden Janaka. Ning Bambang Ekalaya sudarma panjenengan niku takon kali Dewi Anggraini. Eh, Anggraini bojoku dening kok salaman karo Janaka kaya ngono regeh. Carane cemburu lho kaya niku. Cemburu ya Kang, cemburu. Lha yo priye? Lah niki Dewi Anggraini dipun suni weterang. Eh bojoku kok seneng karo Janaka ya. Wangsulipun kula mboten seneng karo Janaka. Dewi Anggraini maksudnya mboten seneng karo Janaka. Ning Bambang Ekalaya mboten pitados. Oh, ora gugu. Ana wong wadon-wadon kono ora seneng karo Janaka, sedung inyong wong lanang wis seneng karo Janaka, inyong yen nang gugung ngelkok ora seneng karo Janaka. Iku ya niki. Dan iki Adigra Sarap ta niku nyluwak. Lah ngendika ya niki, lha nek pamane niku menungsa wong wadon kewan kewan niku mau seneng karo Janaka. Bener. Nggih kok tenan ya niku. Lah kula nyeluwak manih. Lah niku sekewan. Watu, watu. Watu menika seneng kali Janaka. Lah sebab e watu karo seneng karo Janaka. Tandane nggih, tandane anggere Janaka mlaku watune mbuat mbut mbat mbut. Kuwi padune pitik pitik desa Gani. Lah rasa gemuk ngomong setan. Nika ya niki. Lah njup mriki kok critane kaya niki. Bambang Ekalaya mboten pitados Dewi Anggraini mboten suka kali Janaka. Muntep Bambang Ekalaya. Mlorot keris. Bapakku Bambang Ekalaya mlorot keris. Keris beribut tunjuk makem wonten dandanipun Dewi Anggraini. Lajur Dewi Anggraini dipun tamani kerisipun Bambang Ekalaya dipun tamani. Wonten dandanipun becur medal. Lujiranipun. Buku Anggraini mati kok dereng dari pedoh medali pun lu dira Anggraini kok dari pedoh. Dewi Anggraini ibu sampean ngendika, eh Kamas Ekalaya wong nyong ora seneng karo Janaka kok dereng nyong seneng karo Janaka. Aku wali sumpah Anggraini seneng karo Janaka ketandane aku metu getih getih apa getih getih putih mertandang nak nyong suci lahir batin ora seneng karo Janaka niku. Lah cukup dia Bambang Ekalaya niku nangis nangis mboten dangu rampak rampak widadari kawandasa medang saking kayaman. Sukmanipun Dewi Anggraini dipun rampak rampak dipun beto munggam ning kayaman mlebu ning karang kawidodaren dari gini gini gini. Thank you.
bolo kang tumingal acambo samyo medalir-lir tadit wileteng kudo moncarnya mangundoni timbinjang sang aji micil ibu kuagrini niku sumanipun dipun bertemu ning kahyangan la banjur Bambang Ekalayan tetepen nesu kali janoko Bambang Ekalayan ngingir supe gandu apal dipun jontosake wonten sirepun Raden Janoko Janoko nglumbarah dadakan itu Janoko nglumbarah Janoko ning nglumbarah kok aku melu krungu apa nggih niku Janoko ning nglumbarah samunipun Janoko niku nglumbarah mung kuat kependeta Drona sedepa sekilan abot maring Raden Janoko lajeng pendeta Drona salaman kalian Bambang Ekalaya pendeta Durna salaman kalian Bambang Ekalaya ning mung pendeta Durna niku licik le salaman aling merebut alih-alih gandung apal hingga waktu dirijini Bambang Ekalaya odong-odongan ceneng-cenengan niku rebut alih-alih gandung apal dipun rebut buat kemarin niku dipun paksa rebutan mawon wosanane dirijini Bambang Ekalaya niku pokles poklek samunipun poklek niku alih-alih gandung apal dipun lebetak waktu dirijini Raden Janoko alih-alih gandung apal dipelebut aku mboten driji pun Raden Janoko ning lek ngebokna niku gugup mulane wonten sukarane Janoko drijine nenem Janoko drijine tempel mergane wonten drijinipun Bambang Ekalaya nggih niku mula-mula lek ngebokna kesusu dados niku dipuwastani drijine dempel lha ya niku mulane ngebokna aja kesusu ya kuwe dadi ngebokna sing alon dadi genah apa ora niku rita ya kowe mau dadi ngono cekake dinten niki alane gandung apal sing gandah niku Raden Janoko Sastra Madukara edan go aja turu sore kaki thank you.
gandho amplas saiki ning Janaka Satra Madukara niku pun kesinggihan. Anggep jenengan kepengin gandho-gandho ampal giniku. Jujuk mereka Satra Madukara ya niku. Wilah dalak kepaat. Wijayamati. Nono dawuh timbalan. Wijaya Eksa. Kula nuwun dawuh timbalan. Sinuwun pepundhen kula. Aja kaya cah cilik. Piswanan bubarno. Bab iki ondangake mriki kabeh para prajurit. Aja ninggal kaprinan undhakake kaprayitane. Ngetepno Wadyabala ora mung srithik. Njujuga mring negara ngamarta mlebu mring kasatriyan Madukara. Temoni Janaka rembug kang arif. Sebesar aja ngaten dadi pasulayan gedhe dadi peperangan. Jaluk palilane gandho ampal gawa mulih pring negara Plongkowati. Nuwun inggih ngestu anggen aku. Bidalipun kapan ora usah esuk ben saiki mangkat. Mangkatmu basa nyabrang kali banjir ka langene. Peteng detet sinambung kobor takluk-takluk tekan oman. Basan ana udan sinambung payung. Budal saiki kowe mulih bisa nggawa gandho ampal. Gajimu tak undhakake tikel pitu. Telung wulan ora nyambur gawe gaji tak undhakake. Nuwun inggih. Ning sabaline kowe mulih ora nggawa alir gandho ampal tugel gulumu glundung sirahmu. Naik kepareng dari medal pasar nyun tambeng pengen suklo nyun tambeng pengen singat hati kulon dari akan togeng pijur mantri ngetut muri emang kau jadi cucu naik lapa jujuk mering kasat lemah dikoro keparung pamit nyun tambeng pengen tuh sini pun pepundin kulon. Koko sang tumbok melon-kelon Kok
kencanane. Isine dumolang dupa sandang pangan bagianipun wong urip sabaran rimo.